takoki siji-siji sapa ngerti nek sing bener. Gendek sentuh. Mbak gundul masuk ora ngerti iki sapa. Kowe kok mbak ora ngerti sapa. Sik. Lah nyapa? Aku kok wedi to. Lah nyapa wedi? Iki mosok dene bapak. Nggih menika garwanipun. Nek iki lho manut kok takoni. Lah nyapa? Aku jane gumun apa? Apa? Mesti sinden iku lho sing nom-nom kok mesti dijejerke kalih dalan. Nggih. Ya sing bareng sing sepuh kok dipinggirno piyambak awor penonton ki apa jagane nek geger terus sing sepuh entek ngoten lho. Mboten. Lah pripun? Ini sing sepuh niku dipikir dhewe iki minangka komando. Ketika sing nom-nom niku salah, sing sepuh niku sing ngabani ngoten lho. Oh alah ngono lho Pret iki kudu paham. Gune iki ya dikeki labak apa ngono lho. Lah nyapa? Nek wis sepuh jeblak lho. Ya ora no ya kuat pondasine kuat. Oh, ngono. Kowe ngerti po? Kowe tak turuti iki, Pak. Ah, iya. Kowe jangan bedhamu apa sini? Kowe bedhan apa?